Ibu-ibu niku lho karepe kepengin anake nurut. Neh ngomongi anake, "Nak, nak, mbok sing nurut to nak karo ibu, nak. Ibu ngono kuwi lho berat lho nak perjuangane, nak. Mulai gembel kowe 9 wulan lebih lho nak. Anggitmu wong meteng ngono kuwi nang enteng ngono. Ya abot wong ibu iku nek meteng ngono kuwi ya lara. Kuwi lagi meteng lho nak. 9 wulan kuwi mendah-mendah ora kena diselehke. Bapakmu ora tau gelem genteni, nak. Kuwi lagi meteng nak apa maneh nglairke, nak. Ngeden iki totohane nyawa lho, nak. Nak, karepe anake ben manut. Jarene anak, sing ngongkon sapa? Aku ya ora tau pesen. Salah sampean dhewe to, Bu. Wong bapak wis enak-enak turu ya sampean gugah. Wis sampean yo ngerti nek bapak watake ngono digugah, ya sampean malah dieker-eker. Sampean urip niki lak pengin tambah penak, tambah penak, tambah penak. Nggih napa nggih? Sapa sing uripe pengen tambah lara, tambah lara, tambah lara? Mboten wonten. Kabeh wong niku ya pengen uripe kuwi tambah penak, tambah penak, tambah penak. Lah sampean lek kepengin ngono, syarate kudu syukur. Di antara carane syukur niku napa? Ngungkapaken matur suwun dhateng Gusti Allah. Ngetokke leh seneng, ngomongke kepenak, ngomongke apike. Sing ora kepenak ora usah diomongke. Sing elek-elek ora usah diketok-ketokke. Ngoten lho maksud kula. Mangkane Gusti Allah pesen wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nikmate Gusti Allah lho, sing penak-penak kuwi lho critake. Rasake, omongke, ketokke. Lah sing ora penak-penak, ora usah dirasake, wong ora penak kok dirasake. Ora usah diceritake, wong bareng ora penak kok diceritake. Malah nggarai ora kepenak. Allahumma sholli ala Muhammad. Ketoke sampean sik urung paham. Ngene. Nek urusan kalih menungso diparingi napa-napa niku supaya ditambahi. Ngomong kurang. Ngomong kurang, lek sampean ngomong kurang ditambahi. Aja sampe ngomong kokean, aja sampe ngomong lebih, malah engko dikurangi, disudo. Niku nek urusan kalih menungso. Tapi nek urusan kalih Gusti Allah beda. Sampean diparingi napa-napa kalih Gusti Allah, kok sampean rumangsa kurang, ngomong kurang, malah dikurangi karo Gusti Allah, iso-iso dienteki karo Gusti Allah. Lah sampean diparingi napa-napa kalih Gusti Allah, kok sampean rumangsa kokean, rumangsa lebih, ngomong lebih, malah ditambahi terus kalih Gusti Allah. Lho Gusti Allah gayane ngono kuwi, wis tak titeni ket-ket biyen. Nek karo menungso urusane lak sampean dikeki apa-apa kok sampean ngomong kurang ben ditambahi ngomong kurang. Ngomong kurang ben oleh tambahan. Nek sampean dikeki wong nang ngomong lebih kakean ya dikurangi. Tapi nek urusan kalih Gusti Allah mboten. Sampean diparingi napa-napa kalih Gusti Allah, sampean kok ngomong kurang, rumangsa kurang, malah dikurangi, disudo, dinteki. Tapi sampean diparingi napa-napa kalih Gusti Allah, sampean kok rumangsa lebih, rumangsa kokean, ngomong lebih, ngomong kokean, malah ditambahi terus kalih Gusti Allah. Nah, Bapak Ibu, anak iku rezeki teko Gusti Allah. Lek kepengin ditambahi apike, aja pisan-pisan diomongke eleke. Ayo diomongke apike mawon. Niku jenenge disyukuri. Mangke anak sampean lak tambah api, tambah api, tambah api, tambah api. Yen anak kok diomong eleke, titenono, engko anak tambah elek, tambah elek, tambah elek, tambah elek. Niki sawangane remeh, sawangane sepele, tapi nyoto. Cobi, ibu-ibu panjenengan Sumerep anak injing-injing pun badhe bidal sekolah, wis ndamel pakaian rapi, seragam, topinan, nyangklung tas, sepatunan, wis nyekeli sepeda. Arep budal nek sampean ngomong apike. Alhamdulillah. Yo ndadekne spirit bocah kuwi malah sregep, bocah kuwi malah semangat, bocah kuwi malah pinter. Kadang mboten ibu-ibu.
ngerti anak wis seragam arep budal sekolah diomong eleke. Ngene iki gayane seragam, paling kowe ora tekan sekolahan. Ya mbambung anakmu. Wonten mboten sing ngoten niku? Ngono ku salahmu dhewe. Wong anak wis arep budal sekolah, ngomonge wong tua ngono. Iki lho, sekolah wis pirang-pirang tahun, gobloke awet. Ya awet tenan gobloke anakmu. Sepurane Bu, kula omongane kasar. Zaman nyempengin sing alus ya kapan-kapan ngaturi kiai bangsa alus, nggih. Ya bekecil apa demit undangan. Tak kei contoh meleh. Daharan niku ya rezeki saking Gusti Allah. Zaman nyempengin daharan niku barokah, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, aja pisan-pisan dicacat. Aja pisan-pisan diomong eleke. Tapi omong no api omong no enak mangke daharan ni kok tambah enak, tambah enak, tambah enak. Kanjeng Nabi ni ku mboten nate nyacat daharan. Diaturi no pemawon doyan didahar, gak doyan mendel. Caman yang ngono nek disuguhi panganan, doyan panganan, radoyan menengo ojo pakaian. Siapa mau dicocot mau? Oh aku dewi toh. Halo. Halo. Panganan niku nek diomong enake, tambah enak kok. Ya ngiki senenganku. Padahal mek dijukui bakaran jagung gosong. Njenenge seneng sing gosong-gosong ngene iki aku, tambah enak. Saman boten. Dang goreng kok tengi. Alok tengi tapi entek 14. Lho kuwi sing marake mbededhek nang jero weteng terus dadi penyakit kembung kabeh. Mergo sing wedok ngomongi penak, akhirnya sing lanang ya kepengen ngenakno, sak duwe ini lo dikekno. Mencoba, wong wedok nang ngomongi gak penak nggone sing lanang. Mas, apa? Aku tak ngomong. Rungokno. Aja kupingmu jebobok tapi ora krungu. Rungokno. Aku iki kawit cilik kulino urip penak. Wong tuaku sugih, apa-apa cukup. Uripku penak, mulai dadi bojomu uripku tambah lara, tambah lara, tambah lara. Yah mono yah meneh kok ora tau ngrasakno penak. Wong lanang nek diomongi ngono kira-kira nesu napa mboten? Ya ngamuk. Pancen kowe iki kaken cangkem kok. Rupamu elek cerewet. Padahal wong wedok gelangan karet iki asline tambah praktis lho. Sak wayah-wayah rambuté mosak masih modal madul kali nyopot set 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 nggo tali lho ringkes to. Sawaya-waya bojone nesu kare jedhetno raine genah. Bojo ki omongno apike, engko lak tambah apik. Mas. Aku bojo Mas entuk bojo sampean. Wis ganteng, akas. Wong lanang nang diomongi wis ganteng, akas. Delok engko wong lanang langsung nggawa linggis, nggawa arit. Apa-apa dicukiti kabeh. Sak bojone dicukiti pisan. Kudu cukit-cukit ya ngono. Tambah sregep nyambut gawe ini. Paham maksud kula? Paham? Paham apa? Mulane rungokke wong wedok-wedok, sampeyan yen ditakoni wong masalah bojo sampeyan aja pisan-pisan diomong eleke. Ngomongno eleke bojo, ibadahe sampeyan sak umur-umur entek. Najan bojomu elek tenan. Ngate ora apes sih piye? Bu. Omongno apike. Kok bojomu tambah api? Engko sing sampean omongi lak ngene, ya alhamdulillah, Dik. Lek ngono kuwi sampean ya api, berarti sampean ku wong api. Nyatane sampean dirabi wong api. Nek gak wong api ya ora ngira dirabi wong api. Lak ngono to. Nggih, Bu, nggih. Aja sampe ditakoni wong, Dik. Lah bojomu saiki kabare piye, Dik? Masyaallah, Mbak. Mbak. Dongakno aku kuat ya Mbak. Ya Allah Mbak, dongake aku sabar ya Mbak. Bojoku itu tuwong kok Mbak. Ya bojomu malah dadi bekecil. Bu. Bu. Sampeyan nuturi anak. Lah sampean banding-bandingke karo dulure. Percuma.
iku sampean tambah meloro atine anak, nyekso batine anak,